kono lho ya. Ya sapa lho? Ati ya penitine Suraji. Suratmaya. Suratmaya. Suratmaya kan. Karo ya penitine Pak Raji. Iya, saka kono langsung ngene. Krungu ngono kuwi to, jeneng mrene ngono kuwi langsung ngene. Bisa ya iki. Kendang tuku tak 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 Lontang kok iso. Bisa ya, siap ya. Ya. Tuk tuk. Tuk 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 tuk. Gusti Putri. Kenging menapa kok wadana panjenengan kawis tinggal suntrut. Sumpek napa wonten ing kakipun bengalih. Suaramu Aku mbak. suaramu ngono malah kaya begeng. Mbak panjenengan Purwalongko kemawon kalian biyong embat. Mbok pilih kula saged ngudari reruwet panjenengan to Gusti Putri. Gusti Putri. Piye? Inggih Gusti Putri. Saka rumangsaku ana ing kene ora ana wong Bisa Yai. Urung, alah tak sablok dasmu lho iku. Urung. Bisa kapan? Ngenteni kene sik lho jancuk nana. Goblok matane. Ngenteni kene sik. Kowe lho saka kono sik. Kono lho cecak. Budek dagel barang. Urung kaya metu barang kok. Mangga Gusti Putri kula aturi paring dawuh. saka rumangsaku ana ing kene ora ana wong bagus kajaba Kakang Mas Wiratmaya. Pancen leres Gusti Putri piantun mriki menika Kang bagus piyambak. Kakang Mas Wiratmaya kalian panjenenganipun paman Menpir. Apa bisa aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya piye? Ya. Tayang dulu. Ya. Kurang banter. Nanging apa bisa piye aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya? Ya. Kurang banter, Mbak, kurang banter. Nanging apa bisa aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya piye? Ayahmu metu lho. Bisu Yai. Bisa. Bisa Yai. Tuh. Iki lho apa? Ya ampun raine modot. Iki lho apa iki? Rayo motor pas lu Iki lho apa? Ih, aku kok gila aku. Sampeyan berat kaya ta, Mas? Wiratmaya. Ora omong ae. Sorry. Wiratmaya lakon di ta, Mas? Sruneng to iki. Nggih. Lakon Tuban, Tuban kan zaman Mojopahit. zaman Mojopahit. Lah, Lah kok nganggo klambi lah kok Mojopahit. nganggo jorjan. Aduh. Jawa lakon bola. Ora. Ora oleh aku lan. Ya ora oleh. Gligo. Gligo. Rasan. Rasan. Adem lho. Ora Ora apa-apa. Kudu paham lakon. Lakon kuwi nek Mojopahit kuwi ora oleh nganggo surjan. Surjan kuwi Mataraman. Taram kudu gligo. Surjan kuwi Matraman. Ora oleh. Petaraman kok Matraman. Ya ampun, gagah. Toprak apa wayang wong? Beberapa. Jaremu ketoprak. Lah nyapa gawe kontrak ngono kusumo berang. Lah kok nganggo kotan gat kocok apa? Alah, ora oleh gawe rompli. Romli iki tak kepruk. Iki lho wis kaya Wiratmaya. Iki wis kaya Wiratmaya. Adem lho. Ora apa-apa. Mbak, aku kenang-kenangan. Ayah.